sedotateku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2, padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. kinandita pusa oyon
wonten padukuhan mapan wonten ing tlatah Sabrang ing winastan padukuhan Jurang Porong sinten ingkang gamadaning padukuhan menika ta warnane pamomonging para nalendra saking tlatah Sabrang nadyan tilas Jawata nenggih Sang Hyang Catugara parandening panggih mapan wonten ing jagat amemba pamomong ingkang awasta Kyai Lurah Togog ya Kyai Lurah Catugara ya Teja Mantri pasuryan ingkang sarwa kuciwa tutu ingkang sakalakung ageng ngantos kepleh netra bunder lir jinangka pasuryan katingal wus keladuk rengka parandene tasih katingal kukuh bakuh santosa ora sajuga nedhem lenggah madyaning pendhapi padukuhaning Jurang Porong Ki Lurah Togog ingkang sineba tuwin sak pejagong kelawan ingkang rayi nenggih Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung sawetawis nggih sami-sami pejagong parandene deten wonten ya sing pangandika parandening mangke dupi mulat sawanipun ingkang rayi Ki Lurah Togog sigra merwani pangandikan dadi kumarujining pangandika Ki Lurah Catugara ingkang dereng kababaring lisan
kembang popong terate bang rayungan longma lengkung tumalong ora mambat wetyan wis semu kang mawor raras jane aneh ngapa to Kang tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togog ora jenak pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek kowe tengok-dek langsung kula triyemut sinuwun ngono kae ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togog Lung aku ki jane ya wis wong tuwa nek arep tak kandhake kok rasane isin wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan ha iya lah kok susah ki ngapa mbok wis sak titahe Gog digawe ngene ya manut digawe ngono ya manut wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandak pikiran werna-werna, ora usah ndandak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak, cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Gog. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kok ngimpekke aku? Ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek ki, aku apa piye, Gog? Kudu. Kowe ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur, adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Heeh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Neng kolah? Ora. Jeneng kapal kok neng kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng kawah Candradimuka. Loh. Neng kawah Candradimuka? Heeh. Mongko bengok-bengok pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Mongko hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih.
tegese sing puspa tajem impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa niraki karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Rikat lampahing rata tanpantara. Prateng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos paripasami Mbawacana. Kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangono paudas marani Driya. Wah, Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wata, Gok. Yen malegak legok trembilung kang sarawita Sang Sarawita sabu bandil ing iki ora pangling rak Bagong to Pakde, lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Wus. Mbaya sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong apa? Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa to gagas. Tapi wae Gelem apa kowe? gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik.
Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, apa? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo Kak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, apa? Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel bapakku dingonane. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja nang kene nek ditonton piye akeh. Kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa. weh, ngono ta? Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Nduruk. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong. Hei, Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Pak? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencrot terus nyatut cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku. Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude Kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. yakin? Yo. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok. Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Wis ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang
Rekoso le ngragati manen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Wah kok ancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat tenan ndulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong muga-muga kasembatan panjang kamule. Ing tan samar pamoring sukma sinupmaya winayu wingasepi mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya mila sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpangke mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ra wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Kene nggo tak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem ndasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose. Kok saya sithik.
Wong yo wis sithik. Ngene ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jlideng. Jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. Ngampet Teko. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestonono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Edan angel. Iki aku nak njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku mek Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toga. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin
Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke. Iya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Selakajen ket mau. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Togok minggira. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen. Supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada, Kakang Semar. Ae Janaka mendem boy. Jogete kok sak pinake iki. Gelang sutu, tuntas sutu, dilindang, delanta, gelang sutu, tuntas sutu, ora, anjur tundelang terus, tandel, tak tulung kentang, dong, dren, rangu, Cita ben unggule ngayuta kandha Gusti nyuwun pangapura nunandelande kublakuna takuna gelang ketaning gerang tandang tak tuje tunta tegenong tak ngrundung ngade tak ketudelan tekunta tegenong tak modar kowe bingung kabeh.
sangsaya dalu aras apyor sorot lintang kangkung madhap tete sonya madya ratri lumrang gandaning pos ito karenggiwan putyan hero sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang pates manis sata enteni dadi kanthi nyata kebrayaan minangka gegalenganing lakon nalika semanten mengker pathet 6 ngancik pathet 9 anglang kejenaken lampah sangganing para panakawan nalika semanten wis prapteng wonten ing Kayiwangan Suralaya kampapanaken wonten ing Balimarti Kundamanik gayab sangganing para Jawata para Durandara lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun nenggih Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah katinon saking Mandra lamun Cinandra angin amidit milir arom-arom lumrang badan sari badan kusma yasaka
kembang pandhepasuran upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur niat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Guru wis saka jagat budal marang kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pring apus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku
Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot, nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen tata anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipanirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar, piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik, ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamanik, tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman, nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan. Kakang, kuwi tenan apa piye? Lair batos, monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya, mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya, syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken Plemertangga Jiwa Jambu Dipanirmala ingkang saknyata kathah thukulipun wonten ing Kayiwangan, menawi Bagong namung betahaken setunggal Plemertangga Jiwa lan setunggal Jambu Dipanirmala, kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kakang, atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng warudayang pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli enget dhateng Purwodaksina, kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken, malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karengku kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa, mahanane ayeming para kawula, rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rada. Mila ingkang saking menika Kakang, sakmangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipanirmala, nanging kelebet Kakang Semar Nala Gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nala Gareng dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi Plemertangga Jiwa karo Jambu Dipanirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing dharep Plemertangga Jiwa Jambu Dipanirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora.
Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono Petro, pelem pertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem wah. Oh, disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe-wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe-wawe. Nah, ngaten badhe kula aturaken Kakang. Iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani. Tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manik Moyo. Miat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Tinon lir kekonang surem sorot etan badang. Kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Indra ulun jaluk plemertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indra niki istiraken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung. Lang-lang ing triya mangungkong Ganduan rimang lirena tanpa kanin. Koten prayetna semulire seka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan jambu didupa nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar. Iya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Data laruta saking Gudha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manik Maya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manik Maya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadaksina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau.
panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedayipun sampun emut Purwadusina. Nanging sareng pertangga jiwa jambu dipun ora dipun dhahar dening Semar, Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadusina. Aduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan ingkang Raka piyambak. Inggih miyos Sanghyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi prawi mangke wonten tantrimanipun. Ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak Paduka Adi Pramila Bathara menika ingkang badhe nanggil sinten to Pidi? Kakang Narada, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwatan. Kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Walah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen Paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kula wonten timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane kewis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen Paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Panjenengan pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Bogulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bogulun. Nalikane raeng dalu wong agung mangsanya medhi sirap kang sadaya
Bong. Iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brada. Menawi Menika ora kados titah panengah Pandhawa. ha iki lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sapraptanira nggir Janaka. Asu anu Amit pasang Kalimantabe tinebena ngilodune dumawaing tawang towang pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tampanana Janaka. Kula cancang pucaking remi. Weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja saprapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono ae aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa. Menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayiwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayiwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. Wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun? Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake drajating Bathara Guru Janaka.
Mulat Mara Sangarjuna semunya semuanya kang kamanungsan kasrepang tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka pukulun kados mekaten lampanipun Janaka kuwalik raine nang kene kok raine nang kono wah dumeh rambute dawa digebeske pukulun menawi titira mekaten kula boten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nangunun Juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama kula boten narimakaken pukulun kula boten trima menawi paduka pukulun boten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun kalian panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggok saking dedalan kula mboten narimakaken bener Janaka nek tok waneni kok sapinake dhewe ora yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung mriki menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula boten idri kaliyan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi pukulun widodari ki nek yaene do kepuyuh lilan ana kula nderek ora kena kok melu arep ngopo pukulun sampun dangu kula mboten sumerep sampun wonten 3 wulan menika pukulun saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun Kakang Trata punapi lah kok aneh guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula pukulun Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita monggo kula trinamakaken pukulun Kakang Trata menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra pripun Cis Trisula mboten tumama Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten wah lah kok elok bocah iki lah kok dadi kaya ngono kekuatane pukulun panjenengan ndawahaken menapa menika namanipun Cis Trisula kula mboten kraos pukulun lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun pukulun kula mboten nrimakaken paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula apa kowe ora kaya
Kulon Bathara Narada. Panjenengan kula katutake. Kosek. Kosek to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Bu Kulun. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya ora dadi apa. Bu Kulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa dewala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo iki dadi sandhangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing ngandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber. Anu. Togok. Togok lah. Togok. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jenenge. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Terus Ndara kula Ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan napa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Gareng. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petruk tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Oh,
Kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng. Sik. Lah, periksane. Ndara dalem. Opo, Gareng? Waduh, Ndara Jana. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sambat truk. Kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya. Mbok tak rasa ngono rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Pedre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggere ngene iki. Ndara! Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek tedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ora iso mikir ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana lho kesemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa to? Janaka. Wah, ketok wis halus slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken. Kecilikan ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Sumobang Wangaruna
katinetraning uga rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing ora takaya lampahing risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satria nunggul pawenang nalika semanten ing Ciparsa tetinjo sanggaring para Panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara apa lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta marata coba tak takoni Dimas yo apa Siadi tau paring pangandika ingkang natoni marang atine Panakawan nadyan aku ki wong bongol nadyan aku ki wong kau ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan merga Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene merga labuhaning para Panakawan bener Yayi yo Siadi dieling-eling apa tau tate paring pangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan durung ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung merga panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina srawung karo Panakawan mbok menawa ana tembunge sing ketrucut ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatuning atining Semar lan sana-anane mula takonono Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adhawu. Apa Siadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kaliyan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak. Tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu ati ning para Panakawan Werkudara. Kula ngaturaken bekti ya Kresna Luntama. Guru hakeku aku ngaturke bekti. Ya Werkudara ndak tampa pukulun kula ngaturaken bekti. Arjuna ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti kelawan panjenengan ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangetan. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasahke kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacen asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Kulun estu mboten ngertos kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan teka paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka
Lepat kula menapa kulun kula aturi paring dawuh mangke kula badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka kita munggah ning Kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semono kita wani kaliyan panjenengan ulun sekecap padha sekecap tumulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke embuh saka dayane ngapa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita. Malah Cestri Sula pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumama ning badan kita. Tumuli kita ngoyak kelawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya. Ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna. Yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan maring ngece marang kadewatan ulun. Arjuna ora ana pangapura kanggo kita. Kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimukha. Aku sing adili. Werkudara! Werkudara! Dar. Kakang Mas. Doro. Kosek to Yayi aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petung ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sinaundi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lan curing bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning Kayangan. Kosek to dipetung dhisik, ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku, tangeh guru bakal goro karo titahe. Ondene pecahe ndase. Kok sikik to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Kulon sewu Bu Kulon. Sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara lan Janaka. Pukulun kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayiwangan menika leres. Iya. Nyata blegere Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidhal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing Kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng Kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan Hyang Kresna. Laning kalanggiwan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang ing koko rabu klilanana kosek aja kesusu menungso ora tatanan
keparat ngembar rupa karo Janaka pengen tinju ngakhirat nyawamu. Janaka lagi topo? Iya, aku tak omongke nek lagi topo. Mana begawan cipta plempem. Oh iya. Iya. Arjuna Jugara nggon kita tapa Janaka. Kuwi lah dalah tapa barang to Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun menika kados pundi Bu Kulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun Pukulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulun Jatimurti. Pripun? Menapa tasih badhe niat nggadahi pangarti mboten sae? Pripun kula tak nyuwun prisa? Lah kene iki muncul Janaka ya. Kocar-kacir dina sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu mindak ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuta. Nggih, ngestahaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah, kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Ngaten? Namung malah kula saya wireng, kula menika saya gedun. Teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngaten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi wina wong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih, Kakang. Badhe nyopresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Wong iki nek peteng ora iso nyawang. Kula trimesani iki. Aduh, ulun. Ulun ingkang momong lawan jagate Arjuna, Guru kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggersahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candradimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngundarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Darma dengkele atos kuwi ora. Nggih Bu, kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen
kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah, mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Esmaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa, nalendraning para dewa, terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih pukulun. Sepisan iki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih pukulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipa nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Inggih pukulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah pukulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun. Kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabarane yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah, yen to pancen dewani luput. Inggih, pukulun ngestaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Pukulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh pukulun, bakal hancur saya pukulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula pukulun. Surem-surem Tiwangkara genggen. Modyar cacate. Ora diayomi karo Pulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kalawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung sakderma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri. Ngestaken dawuh. Badhe kula istakaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripaten. Nyuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti milara karo Arjuna iki ya, Nggir. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Iya, mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun mboya doyan soto. Pukulun mlayu ngertos napa bedanipun soto kalih Siti Pukulun. Bagong aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki. Iki sapa-sapa jak-gojek kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuwarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada, menawi Arjuna menika ki nen mandhap saking pelenggan. Medhon sekali medhon iki karo dungganmu. Lam-lam perjiwatan. Baya mirah baya ingsun.
Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak ki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna Luntampa. Kula bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangalan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka, iya. Raden Janaka rasu diwangsula. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sanghyang pendek. Pendek dengkulmu kuwi. Pukulun Sanghyang menang. Pukulun Sanghyang menang wis bablas kok dadak diceluk. Kula ketoke kok ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Wo. Nggih ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tampanono, arep nampani pangestu ra? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina. Lah salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa arep dicatut cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi une kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Niki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Niki biyen nang tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagong nun. Tampanono plem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kok njaluk ora, Reng? Njaluk. Isine prek. Sintai kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Nek kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura, mboten dados menapa. Aku njaluk pamit. Guru hakeku, Bratasena. Ulun nyuwun pangapura, Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa, lalekke lakon sing wis rasa dadak eling-eling.
dhewe ngene iki. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Iso rame iki. Iki aku isih mbangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripala jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik rugi ora kecekel lakone mengke.